Joko kewan kurban karo ngenteni kiriman sapi sing urung teko lur. Dadi ngene lur ceritane. Dadi jam 12 wengi iki aku nglilir tangi terus kepengin ndek wedhus karo ndelok sapi. Karo ya sekalian Joko. Soale wis do mulih kabeh saloke sing wis takbiran. Dadi aku mau tekone tengah wengi jam piro ya, jam setengah 1 kae lur. Jam setengah 1 teko nang masjid. Terus aku ndelok wong sepi wong senek wong gur kari wong papat, aku Mbah Arifin karo Mbah Slamet karo Bang Sukadi. Iya wis do mulih. Lah iki sapi sing wis dikirim sorene kae. Lah iki jarene kurang siji. Lah engko jare tekone iki sekitar jam 1 apa jam 2 apa jam 3 lah. Tak enteni karo kanca-kancaku lur. Dadi karo njogo wedhus, karo njogo sapi, karo jagongan. Terus iki yo ngobong-ngobong kayu soalnya hawane adem banget iki. Oke lur, matur suwun.